Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an. Mugi-mugi Allah tansah rahmati dintos daya kanthi Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. Tumapaing adicara ingkang kaping 3 inggih atur pambagya harja sambutan saking panitia wonten ing rikalahan dalu punika badhe katuraken panjenenganipun Ustaz Wijiyanto dumateng panjenenganipun wekdal saha papan panggenan kita aturaken sautahipun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Kunjuk dumateng para sepuh dinipun Bapak Lurah inggih menika Bapak Sri Wiyana sekalian Ibu dalam seperangkatipun, ugi ingkang tansah kawula hormati Kang Mas mahasiswa saking Universitas Punapa atau ketepatan Dusun Gagang, Kelurahan Bimbing, Kecamatan Sambirjo, Kabupaten Sragen. Sak menika tasih wonten ing margi, Pak insyaallah sekadap malih dugi mriki. Ugi boten ketinggalan sedaya para ustaz ingkang tansah kawula takdimi sedaya mawon, ugi para ustadzah lan boten ketinggalan sedaya jamaah ingkang sampun rawuh wonten ing pelataran Masjid Al Jami'ah menika tansah kawula tresnani. Mugi-mugi dalu menika kula panjenengan sami kempalipun menika atas izin ugi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajenge monggo langkung rumiyin ngaturaken puji darah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan rahmat inggih menika arupi nikmat sehat dalah sempat, sehingga tanpa sadar nopo sadar kedah yakin bahwa lumampah panjenengan dumugi pelataran mriki insyaallah atas dipun ridhoni Allah. Ingkang kaping kalih sholawat dan salam monggo sareng-sareng dipun aturaken dumateng junjungan kula panjenengan sami minangka umat Islam inggih menika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun estu ngremeni ngangeni dumateng umate ingkang wonten mriki termasuk nggih. Sebab Kanjeng Nabi niku rindu bronto dumateng umate, maka sampai ajal terakhir pun mantep tetap ingkang dipadosi umati. Saking menika alhamdulillah para hadirin jamaah sedaya kawula minangka takmir masjid dari tiang iki umumnya takmir masjid kalian sekalian panitia pengajian. Kawula pribadi ngaturaken nyuwun agunge pangapunten mbok bilih penyediaan tempat menika kirang meranani wonten ing raos penggawe panjenengan sedaya. Sebab niki ngapunten mawon kawula boten niat-niat ajeng gede-gede boten, mung niki wujud tahadusan binikmah tasyakuran kawula minangka Allah maringi istiqomah
khususnya dumateng jamaah Masjid Al Jamiah saged ngaos lapanan tiap malam minggu akad dumugi wekdal kalih taun sapunika. Maka kawula minangka umat Kanjeng Nabi secara pribadi kula wajib bersyukur karena Allah masih memberikan kekuatan untuk beribadah. Ingkang salajenge dalam waktu menika kula minangka ketua panitia takmir masjid nyuwun agunge pangapunten bilih tempat menika kurang sopan, kurang nyaman. Napa mulai hidangane dereng sukani blas iki. Pak saya dhewe ngapunten nggih. Niki sengaja nggih. Kula mboten kok ajeng nyiksa itu mboten nggih. Karena apa? Umumnya wong pengajian mlebu disukani senek. Lah niki kula benten nyambak mungkin. Saderenge rampung ngaos mangke ampun matur tur sak bibare pengaosan kawula suwun dumateng panjenengan sedaya ngrahapi nyicipi daharan punapa ingkang sampun dipun siapaken kaliyan panitia sakwontene karena sing nyelenggarake nggih wong tukang nandur kangkung Pak Said nggih Pak Ben nggih Pak Lurah. Ampun kaget mangke nek lawe cuma bayem kangkung kulupan godhong kates. Niku kula mboten mengada-ngada ya memang itu kenyataannya jamaah masjid niki kemampuannya nembe semonten. Tapi kula mboten kok selak tetep kula syukuri dumateng Allah. Kula tasih minta kengken ngundang rencang kengken ngundang para alim ulama kondahar sesarangan walaupun hanya sesuap atau sakiring niku sing dadekne berkah Pak Bu. Niki kula tergugah saking mekaten dados kula semampu kula tetep kula jalanaken insyaallah. Agendane sing rumiyin pertama nika kula mungkin sing rawuh pun ngertos niki sing kaping kalih mudah-mudahan kaping 3 mungkin kula saged luwih saged ngundang jamaah rencang-rencang muslimin muslimat khususnya kelurahan Somoworo Dukuh umumnya Kabupaten Sragen. Sugeng rawuh kula aturaken dumateng panjenenganipun Al Mukarram Romo Kiai Abdul Jalil. Kula sumanggaaken rehat rumiyin wonten ing gubenge kula. Ampun kaget Pak Yai jenengan tempatnya pun wah lah niki nek kula tempatnya ubi. Tapi semejan ubi tapi nikmat insyaallah. Terus karena Pak Kiai sampun ubi, beliau nanti akan memaparkan visi misi sesuai dasar Al-Qur'an. Nggih pangapunten Romo Kiai kula niki rada dablek. Romo Kiai kula panggihi umumnya wong ngundang kiai terserah apa jare kono apa sing arep sampai terus memang gitu Pak Bayakasi. Dan niki kula ngadi-ngadi teng Pak Kiai. Pak Kiai ngapunten. Ben foto-foto nikmat jare nek wong nganggap campur sari kirim atensi. Kula nyuwun judul mangke sekedar wonten ing pelataran masjid kula sesarengan kalih jamaah menika surat Al-Imran ayat 103. Ingkang wau sampun diwaos dumateng sederek kula inggih menika Al Ustaz Adiman saking Blimbing tlatah asli tanah kelahiran Balai Rakyat. Saking mekaten ingkang salajengipun para jamaah sedaya mengke es ingkang sampun dipun siapaken. Saking kula boten kathah acara ataupun pangandika bilih wonten peta kenging atur kala nyuwun agunge pangapunten kanthi estu nyuwun pangdongane panjenengan sedaya mugia kula saged ngawi tingguan inggih menika malam Kamis kalih malam Ahad.
terus raketan wong sak ler tapi istiqomah. Sebab rata-rata senenge nek pas rame, pas sepi, jamaah ora makan niki kelemahan. Kelemahan para ustaz, para kiai ngoten iki. Wah, jamaah rame ketemu mulus tak larang dipuji lan iki mudah-mudahan nggih kula nyuwun dongane panjenengan sepuh-sepuh sedaya, jamaah sedaya pinaringan kiat ugi ikhlas lillahi ta'ala. Khususnya kalau badhe nyampe akan sekedhik penggagas atau pencetus pengajian lapangan Ahad pagi menika inggih menika ingkang sepindah almarhum Bapak kula Sadiman ingkang dipun kalian Kang Ustaz Heri. Kula minangka di komplit terus kula nggih nderek mawon. Mugi-mugi sepuh kula ingkang sampun ketimbalan kang gagas lapangan menika dalu niki Allah tansah maringi rahmat, tansah madangaken jembaraken kubure dipun kumpulaken kalian tiang-tiang soleh semejan beda alam, ngoten nggih. Maka saking arah ngoten kawula nyuwun agunge pangapunten kanthi estu saking kula cekap billahi taufik wal hidayah wal inayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegatan mangga atur mangga harjo atur panggung saking Tamir Masjid Jamiah Soho majelis daya panitia pengawasan lapangan wonten dalu punika sepindah malih ngaturaken sugeng rawuh saha lenggahan kanthi mantu madinganing penggalih ngantos mangga paripurnaning pengawasan wonten ing dalu punika. Kalajengaken kemaparing adicara ingkang salajengipun inggih sambutan saking Bapak Kepala Desa Semangora Dukuh ingkang badhe katuraken menipun Bapak Sriyana dumateng panjenenganipun dalu saha panjenengan kita aturaken sambutanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Puji panjenenganipun para sesepuh haji sepuh ingkang sampun ana ing pamalas wedha ing pitutur ingkang kula hormati ugi ingkang kula prestasi. Puji dumateng para kyai, para ustaz, ibu nyai, umumipun dumateng jamaah pengawasan Ahad wajib wonten ing Masjid Al Jamiah Bali Raya iki ingkang tansah kawula hormati. Langkung-langkung dumateng Al Muharram Romo Yai Muhammad Abdul Jalil SPDI ingkang kawula jenengan pangurtosanipun para jamaah ingkang boten saged kawula sebat setunggal bapak setunggal
sami dalah jabatanipun ingkang kula hormati. Wonten inti semoga kula dherekaken malih wujudaken kawujud dalah puji syukur alhamdulillah wonten saudara Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten kenikmatan ingkang arupi rahmat hidayah sarta inayahipun sehingga kula lan panjenengan sami saged makempal manunggal wonten masjid utawi pelataran Masjid Al-Jami'ah kanthi manggih winjeng boten-boten alang satunggal punapa-punapa. Salam sholawat mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi besar Nabi Agung Nabi matur sembah dhuwur dumateng panitia penyelenggara ingkang sampun ngaturi ngaji bareng wonten ing Masjid Bapak Ustadz Wijianto saged istiqomah. Amin. Ingkang salajengipun ugi mengapresiasi dumateng takmir masjid utawi panitia penyelenggara pengawasan Ahad Wadi ingkang selalu istiqomah kalih sesepuhipun sinaosa sesepuhipun menika sampun mendhalang. Mugi-mugi saged ngetuk hati pribadi kawula saha ringkang-ringkang perangkat desa Semarang syukur. Apa punapa kanthi ngawontenaken pengaosan menika kita saged ngraosaken sejatine urip wonten ing alam dunya. Maneka warna permasalahanipun ananging saged diredemaken wonten majelis pengawasan menika. Estu kula saged diraosaken. Pramila kula atur malih atas nama pribadi keluarga besar perangkat desa Semarang ngaturaken matur sembah nuwun ugi mengapresiasi atas istiqomahipun takmir masjid wonten ing Masjid Al-Jami'ah Bali Raya iki. Kula wau sampun kula matur kalih Pak Ustad menawi kepareng dari desa itu gandeng kalian pekarang itu Mas Wijianto termasuk masjid ini. Menawi kula paring bulan iki wonten pripun boten napa-napa Pak Lurah, malah kaki makmuraken masjid mengkene kula adat jambatan kantor katur betul mawon saged jatah. Insyaallah minggu depan Mas Arek bayar kebetulan. Perangkat ojo krungu adane ning ora iso jamaah. Jamaah masjid Al-Jami'ah niki purene dibangun
Kan iku. Satu Cianto kami pilih lambaran pekerjaan dan penghasilan yang sederhana, tapi yakin dan yakin panjenengan sakit mengkoordinir jamaahnya bisa melaksanakan pengawasan lapangan Ahad pagi kaki istiqomah. Amin. Mekaten lan semanten atau saking kawula aku pilih kirang sak samudayanipun kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Akhirul salam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun pun Bapak Kepala Desa Semangka Dukuh pun Bapak Sri Wiyana ingkang sampun aturaken sambutan wonten ing dalu punika. Terenyuh nggih Bapak Ibu. Iki ketoke kok pengajian adem ayo mun ngantuk nang adem niki. Oh, kesane boten adem yo. Nerake kula mungkin jenengan jawab. Nek kula ngendikan matur ngoten sehat tanpa obat, nanti jangan jawab nanti. Sehat tanpa obat, terus kuat orang sambat, kuat tanpa sambat, tanpa sambat ya. Tambahi ping telu lemu tanpa jamu. Wah semangat ini berarti ya. Kita pengajian kok dingklu, nanti kita itu ngapa dulu yang jangan khawatir, sudah disiapkan makanan berjejer-jejer prasmanan jipuk dewi. Sing ra iso jipuk dewi jipuk dewi. Sehat, sehat, sehat tanpa obat, sehat tanpa obat, kuat tanpa sambat, lemu, masya Allah luar biasa. Nih ngoten semangat, jadi basyira wa nadhira ngaji niku ge seneng. Wah ngaji terus susah nang omah, ambi pake ambi boe wis radi ora patek cocok tekan kene gurung kontruk wae tambah ora semangat. Ngoten nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu ingkang kula hormati, salajengipun adicara ingkang kita tunggu mauidho hasanah. Inti pengawasan dalu punika ingkang badhe katuraken menipun Al Mukarram menipun Bapak Kiai Haji Muhammad Abdul Jalil Sarjana Pendidikan Islam saking pengasuh PPTG Mahyatul Qura bimbing Sambiljo Sragen. Dumateng kanipun Bapak Kiai wekdal saha papan panggenan kita aturaken sa wadahipun dumateng panjenenganipun. Itu masuk ya. Monggo Mas. Monggo. Santri ini kok mengko. Monggo. Ayo monggo. Ayo nderekne abe kok. Betul apa ayo. Ayo masuk ke tangga sama saya. Ya Pak, ayo sama saya. Rapanya di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, peta. Saya di wong elak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya para kiai, punyai kang boten waget kawula serta setunggal bapa sawiji kang mugi kita sedaya saged ngestoaken sedaya dawuh-dawuhipun. Tendesanipun wakaken. Ibtidaul kalam ngawitiaken sesarengan puji dalasan syukur wonten dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah, maunah, pitudah pitulungan dumateng kula lan panjenengan sareng-sareng masolawat gadah sing boten apal pokoke umi-umi beto apale nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habib Keranten nopo dawuhipun Gusti Allah ingkang kawula waos kala wau. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Innal ladzina satamna wa qalu kang padha ngucap sapa alladzina kula jenengan termasuk wong apa boten? Wong boten Bu? Wong. Berarti termasuk ayat iki nggih. Qalu kang padha ngucap sapa alladzina rabbuna utawi pangeran kita iku Allahu. Allah nyawuri ngene yo. Pengaos kira-kira saged ilmune ibadah napa boten? Jadi kula jenengan penting perlu ilmu. Lah ilmu niku kudu dikaji. Ya. Napa malih ilmu fi setan niku luwih wedi wong siji sing alim. Sing paham tentang ilmu daripada
wong sewu sing sregep ngibadah utawa ahli ibadah ananging tiyang niki bodho. Nenten nanti mirip keterangan nenten iki lho. Kanjeng Nabi nalikanipun badhe mlebu wonten masjid. Ternyata teng serambi masjid wonten tiyang sing nembe sare. Padahal sing jamaah kuatah, tapi ternyata gandeng Kanjeng Nabi niku kagungan napa muka syafa dibuka tabire antara makhluk gaib. Akhirnya Kanjeng Nabi saged mirsani wonten iblis ten cedhake tiyang sing nembe sare niku. Akhirnya napa? Kanjeng Nabi ditakoki iblis. Nah, cara kula jenengan sami pirsa iblis lho, Pak. Sami pirsa. Niki Kanjeng Nabi ngakoni iblis. Sampai ku lho, kok sampean apa men iki? Kowe ku lho ning jero masjid iki ana wong padha salat. Lah kok awakmu malah nunggoni wong sing lagi turu karepmu iki piye? Oh, ngeten Kanjeng Nabi. Kula nunggu tiyang sing nembe tilem niki. Niku krana wong sing tilem niki makin tangi saged merusak rencana kula. Dan rencana apa? Rencana kula badhe nggodho tiyang sedaya sing salat niku. Lah kenapa wong sing salat ning jero masjid niku? Wong sing salat ning jero masjid niku wong itu bodho. Halo. Wong itu bodho. Mila niku kula nunggu wong sing nembe tilem teng mriki. Soale niki tiyang niki niku tiyang sing alim. Paham fikih, paham tata carane salat, tata carane wudu sing bener sing sempurna pripun. Niki tiyang itu jawi masjid iki. Terus kok kapake tak sebuli mripate piye carane ben ora tangi. Berarti sampai wedi wong iki dari wong sakmono kae nggih, nek wong sakmono kae padha salat, padha ruku, padha sujud, ora pati ngerti ilmune soal ora tau ngaji. Iya bener. Tapi tiyang niki makane ngantos tangi salate wong sing padha bodho, tegese wong sing ora gelem ngaji niku mangke saged sempurna gara-gara wong iki nderek salat. Perlu napa mboten ngaji niku? Penting mboten Bu? Penting ngaji. Romanis ngaji fikih niku fardu ain. Saben-saben tiyang wajib hukume ngaji fikih. Toharoh niku pripun carane sesuci ora angger mawon. Lho nggih mboten? Nah niki wau lakukan-lakukanipun niki gandeng panjenengan iki pun ngaos nggih pun nembe 2 tahun, pun 2 tahun monggo mangke sanak familine dulur-dulure dijak anak-anake putra-putrine ingkang tasih ali dijak boten napa-napa. Lah nek ramene Pak, namine lare alit niku kok dadi ora ana ngaji, ana wong tuwa kok rame dhewe niku. Napa? Suraya. Wong tuwa ngaji kok rame. Lare alit ngaji. Lahir ngantos dugi umur 4 tahun. Niku daya tangkepe lare niku wau niku 80%. Mila ingkang nembe hamil wonten mboten? Enten nggih. Niki hati-hati. Nggih. Nek cara padu kali bapake yo diampet. Pripun cara apa malih nek sing hamil kan Pak, ibuke teng pundi kan mesti nderek gitu. Lho ki boten kali. Iya, mesti nderek. Bapake teng pundi, ibuke teng pundi nderek mau rasa kandungan. Niki hati-hati, ngendikan sak ngendikan hati-hati. Nak duwe rencana ngapusi ditundase, mangke ndak didiru sinten? Bayine niku aku. Lare sing nembe alit umur setahun 2 tahun, secara lahiriah boten saged nampi. Tapi secara rohaniah piyambakipun saged merekam napa ingkang dipun nindikaken bapak lan ibune. Nyun sewu bapake kok misuh, lare mangke bakal dadi tukang misuh. Napa malih wonten saniki wonten tiyang jagung, lare alit putrane dijak jagung.
akhirnya putrane ningali tiyang nembe apa Pak? Oh, betul musuh bang iki Pak ya. Betul musuh Pak ya. Atau gen kula sambil dicoba betul musuh Pak. Nanti mau betul itu ya. Alhamdulillah. Nanti saya ngerti. Bapaknya kulino ngapusi ibuke akhirnya patu akhirnya anak iki melu ngapusi melu Pak patu senengane maafil aba fil abna apa sing ana sakjerone wong tuane mesti bakal tumurun ana ing sakjerone anake mafhum mukhalafahipun nak pengen duwe anak sing sae wong tua bapak lan ibune kudu dadi tiyang sepuh ingkang nah ingat ya ngaji termasuk Rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tiang sing kang kersa istiqomah jamaah, istiqomah ngajine, istiqomah zikire, istiqomah sedekah, istiqomah ngendikan sae. Tiang-tiang sing kados ngeten niki menawi tiang menika mangke badhe dipun timbali dening Gusti Allah. Badhe dipun cabut nyawane dening malaikat Israel atas utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu alhamdulillah. Maksudnya pripun? Tiyang niku nek istiqomah nalikane mangke badhe dicabut nyawane dening Gusti Allah, istiqomah maose saben malam Ahad Wage mingguane, malam Rebu, malam Kamis kali malam Ahad niku untuk ngaos kita derek ngaos tiyang sing istiqomah ngaos kados ngoten niku mangke bakal tumurun malaikat nalikane tiyang la takhafu wa la tahzanu alla takhafu nempainem enten sing painem enten iki nempainem sampean ora usah khawatir wala tahzanu sampean ora usah susah ora usah kula mireng kabar Bapak Ibu niki swarganipun sampun dados Allahumma amin. Lah kok mboten dereng kok jenengan ngertos ayat iki pun dengar sesuatu sing wis dicawiske iku pun dados napa dereng Pak? Sampun. Kula kok dereng teng meja kula niki kok dereng teng kopi. Dicawiske marang sinirah. Oh, alhamdulillah. Lalu istiqomah itu kepenak apa mboten? Lho sekecor apa mboten Pak Bu? Berjalan dipun terusaken eman-eman nggih. Lho kopine Pak. Bisa lagi nanti ngucap wonten teko. Padahal beliau napa malih tenanan nggih. Mangkane kula jenengan niku lagi sering dipun perintah dipun dawuhi Gusti Allah ken salat nggih ken zikir nggih ken napa niki istighosa nggih ken jamaah nggih Gusti Allah niku memang senengane perintah senengane dawuh krana napa Gusti Allah kok sering perintah sering paring dawuh dhateng kula lan panjenengan sedaya krana Gusti Allah niku saking sayane ini orang ini nak tenggelam apa ditimbali gini kan ini maksa ini jauh terus buki-buki mangke baru kaya malam Ahad Wage mangke ibu-ibu nak ditimbali bapak dalam Pak ngerti nggih Bu nggih kira-kira jenengan tenggelam di ayu-ayu kados itu dandan niki Bu halo Pak lho. Bu. Halo Pak Jalil lho. Bu. Masyaallah. Ditimbali seneng kados ngeten iki nggih.
Bapak-bapak senang nunggu Ramadan apa betul lah? Kira-kira aku dalam apa hidangan atau saya tadi? Kalau selatan itu kira-kira jenis perasaan apa betul dalam? Perasaan apa? Ini ngampet-ngampet lagi. Nah ibu-ibu terkait kulon biasa nak dalam itu biasanya itu dasteran itu pakaian kebangsaan daster, kalau daster segala isu bolong ini diaga, makin injing diaga siang, makin dilepas cendal makin dalu digine, mereka gimana itu ya? Ya, masya Allah, tadi bodoh-bodoh, ya. Ulah jenengan diperintah dening Gusti Allah niki krana Gusti Allah saking sayangi kalian kula lan panjenengan sedaya kados sayangi kiai marang santri. Kiai niku nak kagungan santri sing nurut, paling pinter, manut, nurut. Oh terus sing itu sing ngoten terus napa mboten? Nggih, kados Mbah Wiji niki. Gitu. Kados Mbah Wiji niki saking tresnane Mbah Yai Hilmi Al-Mudassir. Saking saking terus tunggu di ana kolor kowe sing budale sakne omahe tambah ana nganggo carane koyo ngene iki lho. Baru kae bae kula diceritani kula muni panggih kalih kula ten makbarahipun Sayyid Abdul Rahman Sultan Hadiwijaya Joko Tingkir. Iku cerita kuatah tentang Mbah Yai. Dan nek cara Mbah Hilmi niku mboten sayang kalih Pak Kiai Wiji niki kira-kira sering diutus napa mboten? Diutus apa betul? Betul. Kenapa kok diutus terus krono saking sayangi guru sayang kalih murid manut yo bagus ayu gitu nurut di kono-kono gak tahu telat gak tahu melanggar aturan sekolah kira-kira diutus terus Mbak? Diutus terus wong tuwa nek nak nikali putra putri ini kok nurut sing diutus ya niku sang saya Allah Subhanahu wa taala saking tresnane dhateng kula lan panjenengan sedaya akhire diutus salat diutus zakat poso dikir sedekah jamaah gitu niki diutus Gusti Allah krana napa kok Gusti Allah ngutus krana Gusti Allah ternyata kagungan rencana pirsa boten rencanane Gusti Allah Pak pirsa boten rencanane Gusti Allah rencanane Gusti Allah kula jenengan iki badhe dipun dadosaken piantun-piantun ingkang sae Allahumma amin atau jenengan bikin haji Mbah Bayan ngantos diutus haji sareng kalih kula sempat nyasar boten jenengan Pak mulai bangsa ngurusi wong sing nyasar-nyasar bukan iku sing ngrasake haji niku nikmate luar biasa iki Mbah Bayan nggih. Wah luar biasa, kalau malih pas ten Musdalifah, masya Allah, hotel 1000 bintang tanpa atap, tanpa tembok, tanpa apapun kita oro-oro sami sari ten mriku. Alhamdulillah, alarm muni terus Pak kulo jam kalih tangi, jam 3 tangi, jam sekawan tangi, subuhan pas tangi. Alarm guru-guru tangi niku wonten sikil sing tempang ten guru niku. Wah. Ya Allah, nggih boten Mbak. Lho nggih jenengan iki boten jenengan. Lho nggih. Kayak napa diken haji, kayak napa kok diken salat, diken sedekah. Niki rencanane Gusti Allah, kula jenengan iki kersane dados piantun-piantun ingkang sae. Aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika dukhula jannati. Duh, dia tentang apa tadi? Gusti Allah sering utus kula lan panjenengan sedaya krana Gusti Allah duweni rencana kula panjenengan sedaya dados piantun-piantun ingkang sae. Sinten tiyang ingkang sae menika Bapak Ibu? Man ahsana man asa'ahu. Nggih menika wong sing iso ngapiki wong liya senajan dialami tiyang niku. Kira-kira jenengan pun saged napa dereng kados ngoten. Saged napa dereng Bu?
dirasani wong tetep ngapii saged bener dipaitu wong saya tetep ngapii pun saged napa derek. Nah kira-kira kalau jenengan tasih diparingi kesempatan umur tasih saged ambekan gitu Pak Bu. Nah ini kalau jenengan paringi kesempatan nggih Mbak Bu. Mangke ngantos studi masyayikh, para kiai-kiai diabsen sedoyo. Terus mangke nembe kula Muhammad Abdul Jalil nggih kanjeng Nabi. Dan wonten sedherek kula dereng jenengan timbali sing sapa wiji nggih wiji. Mangke Pak wiji iki tong wingingi umat napa jamaah termasuk kula panjenengan. Mangke Pak wiji mau mlebu swarga insyaallah wajah sing berseri. Wajah sumeh ujung besar tak kok bemean nggih mengkaku-kaku panggil tanggane monggo Pak monggo Bu nggih ya Pak Babi iki lho sumeh ra karuan ket pembuyang masyaallah buahku saya harus pun dapat dari Pak Babi oh sama bangsa dapat oh putranya Alhamdulillah. Yang sing sumeh alhamdulillah itu jenengan rapati saged sumeh angel terus waktu kan didel-dele Quran. Quran wonten tiyang ora oleh rasa-rasa ngeten. Ora oleh adu-adu gitu Quran ngaten. Perintah salat nggih wonten, perintah zakat nggih wonten, perintah haji nggih wonten, larangan mencuri nggih wonten, larangan minum minuman keras nggih wonten, atus Quran hal sepele-sepele niku enten Pak. Quran niku kula nanti didhawuhi Mbah Yai kula. Le nek sampeyan pengen wong nggih niku hal sepele to Pak Duwe. Hal sepele. Kula didhawuhi Mbah Yai kula niku nggih wis pokoke kula manut derek dawuhe Mbah Yai. Mbah Yai ngendikan nopo manis pokoke kula manut. Ngantos tombol loro tulis Quran iki enten. Dina kula nggih cilik-cilikan ibadah majelis tafsir Al-Ibris. Sementara kula jak maos ibu-ibu, monggo jak maos ya alhamdulillah sampun berjalan 12 tahun pikantuk 3 juz. 12 tahun pikantuk lebih 3 juz. Tengen kula ibu kula waoske saya kemenangan. Itu penting maos Quran nggih. Nopo malih dalem jenengan mboten nate nggih maos kan atau ibu salat monggo omah sing kaya ngoten niku kal kabeh. Kaya kuburan. Berarti sing manggon ning omahe jenengan ku sinten? Mahai sing ayat bisa buka status. Kulo asmane Mbah Muhammad Dahlan Basuri Al-Ja'far. Menika turunan Kanjeng Sunan Ampel yang ke-13. Santri sinten santri pun Raden Abdul Qadir. Raden Abdul Qadir santri sinten? Santri nggih putrane Mbah Munawir Rakyat. Mbah Munawir Rakyat santri sinten? Mbah santri Syekh Abdul Karim bin Umar Al-Badri Ad-Dimyati. Santri sinten? Ahmad Ar-Rasyidi. Santri sinten? Abdul Rahman Al-Muzani. Abdul Rahman bin Mustafa Al-Muzani. Santri sinten? Muhammad Dugi Ubay. Gurune kan? Nabi itu napa artine? Nabi itu guru. Nah, sithik-sithik kula jenengan kula nderek Kanjeng Nabi. Napa kita hidup di zaman Rasulullah? Makanya kula jenengan kula la a'maluna wa lakum a'malukum. Gitu. Tabi'in mengajarkan tabi'in mengajarkan ke salafus saleh mengajarkan ke para masyayikh mengajarkan ke para kiai, para ulama, para ustaz. Akhirnya kula jenengan saged belajar ilmu Quran. Alon 3 dim sekawan dim kita. Akhirnya dari cili ngantos dugi kula jenengan iki napa keran. Nek kula jenengan buka keran berarti kula jenengan ibaratnya kados ngaos kali para ulama, para ustaz. Alhamdulillah. Ampun ngantos panjenengan sedaya gedhe karo para ulama. Kula diwanti-wanti kali Mbah Yai kula. Le saumpama sampeyan kok ora dadi kiai, ojo pisan-pisan gedhe karo para kiai.
Sampun sampeyan ora dadi ustaz, ojo pisan-pisan keting karo para ustaz. Fayabtalihimullahu bisalasil baliyah. Dawuh Kanjeng Nabi, saya di zaman ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha'i fayabtalihimullahu bisalasil baliyah. Besok bakal ono zaman ning endi zaman niku umatku. Dawuh Kanjeng Nabi. Podo ngedoi, podo menjauhi para ulama. Ulama niku sinten? Ulama niku jamae alimun ulama. Alim itu wong sing duwe ilmu, berarti ulama itu para orang-orang yang mempunyai ilmu. Nah ono wis fenomena kados ngoten niku fayabtalihimullah bisalasin baliyah, maka umat itu akan mendapatkan 3 musibah. Napa niku? Sing pertama, yarfa'ullahu barakata min kasbihi. Bakal diangkat keberkahan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min makane. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi mboten kula namung matur mawon dumateng panjenengan sedaya. Penting kadang-kadang kiai ini terima, Gusti Allah sing mboten terima. Lho ki bener. Makane kula wedi tapi senang ngoten ulama ini. Oh sumpah kalian kiai, kula niku nak sumpah masalah kalau dalam santri itu masalah itu pokoknya wis tanggal wis dilepas tanggal bakal 5 bang terus teko gitu jadi ngene Pak nanti sumpah boro-boro ngene Pak ya untuk mentok sudah ada masalah terus-terusan begini tadi sebentar oh kayak ngecas niku suwan ulama ulul saya jual mamati ayo ngecek kali itu ayo suwan karena Mbah Yai sing wis tasih sugeng utawi ingkang sampun sida menungso dalem Gusti Allah. Nah kok dadi suara barang Pak? Wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un. Gusti Allah. Aja nyono sira kabeh para auliya, para wali, para wong-wong sing mati ana ing dalan Gusti Allah kuwi wis padha mati. Aja mbok kira bal ahya'un, tetapi mereka semuanya orang yang mati di jalan Allah, orang yang wafat di jalan Allah, mereka itu masih hidup. Kasih sakit mirsani, ulah panjenengan setuju. Makanya enten dawuh Mbah Yai dawuh itu nggih. Sak niku kathah akeh wong sing ketok urip, api sejatine wong kuwi wis mati. Akeh wong ketokane wis mati, tapi sejatine wong kuwi tasih urip. Jenengan pirsa Gus Dur nggih. Sedaya pirsa nggih. Presiden itu berapa Pak? Bu, presiden itu berapa Gus Dur? Iku nak mungkin jenengan sampun sedo apa tasih sugeng Bu? Gus Dur itu pun sedo apa tasih sugeng? Pun kapundhut apa tasih sugeng? Kapundhut nggih. Nah, tapi senajan to Gus Dur tasih kapundhut sampun kapundhut kula riyen nalikane kula mondok kebuinan. Gus Dur iku dereng dipun syariatkan apa niku soalnya Gus Dur tasih sugeng. Niku kula teng mriku wis cara setahun ngoten niku ingkang ziarah saged diitung Pak. Sak wontenipun Gus Dur akhirnya pintu belakang dibedah. Niku riyen niku kangge dolanane kula lan kanca-kanca niku pintu sing jenengan kangge mlebet niku. Pintu belakang niku iki mboten enten tiyang sajian kados ngoten niku mboten enten. Lahirnya Gus Dur sampun kapundhut tapi hakikate Gus Dur secara tidak langsung bisa menghidupi orang-orang yang jualan di pinggir jalan. Lho nggih napa mboten? Nggih. Penghasilannya kok tak infak kok niku tak infak nggih. 1 bulan itu 150 juta saged kangge bangun pondok pesantren Tebuyan. Kula jenengan tasih sugeng napa pun kapundhut. Kula jenengan tasih sugeng napa pun kapundhut. Kontribusi nopo wae. Senengane main tuwa nggih.
Iya, nyala tuh, nyala tuh, ya kesel-kesel mana ini. Bahkan cara fotone Gus Dur kisati pajen apa udah? Fotone kulo kisati pajen udah? Bukan pajen. Ketane kulo mulai tapi asli kulo itu. Ini muka-muka tiara ini tenang. Sing penting apa saged manfaat di marang wong liya. Betul nggih? Sing terakhir Gusti Allah ngirim tikan perkawis yang pertama pedoman sumber dari segala sumber hukum kehidupan Al-Quran sing nomor kali guru nggih menika wujudipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing terakhir Gusti Allah paring qalbu napa Pak? Niku napa hati niku masyaallah filter terbagus saking Gusti Allah. Idza saluhat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Ketika hati ini kula jenengan iki kok sae Pak. Tutuke ngendikane mesti sae. Peningale sing dipirsani mesti ingkang sae. Astane sing dipendet mesti ingkang sae. Sukune melangkah pasti hal-hal ingkang sae. Krana napa? Kalbu. Kan filter iki. Tapi nek kalbune pun rusak, kalbune pun angel kandhanane. Tiyang niku nek angel kandhanan iku artine berarti antara 6. Kitab Dawahul Qulub nanti wonten macam, kalau jelasnya nanti lebih 1 jam, ini pun 1 jam kurang 10 menit. Belum ngatur kata pulau menit ya. Ampun ngantos ngaji kok ngomong 1 jam mau aku makruh. Curung Gusto juga makruh mugol lador jadi. Ampun suwe-suwe kan sing ngaji, ini pun kurang 10 menit. Kalau singkat mau arti niku. Nalikane hati saya, semua jasad pasti akan saya. Ketika hati rusak, maka semua jasad akan ikut rusak. Dan ini tugasnya hati nopo. Loh, iki dawuh Bahyai malih 10 santri. Wis napa-napa sing kula aturke jenengan iki dawuh Bahyai. Ana tumindak, ana lelakon kok dilakoni iso ndadekke atine ayem. Berarti lelakon niku wau berarti lakon ingkang sah. Nanti tadi apa nih? Kurang usah langsung ditanya. Perkara kok dilakoni kok sae, kurang maca Quran. Kok iso ndadekke ati kula ayem berarti maca Quran iki sah. Ana wong judi. Ya. Kok berlakoni judi artinya kok ayem. Itu berarti wong lo barat ya gimana Pak? Lu ternyata cerita ngomong video lah wong yang ngelakoni maksiat ini lho kan maksiat itu mesti gue sekedap dan mesti wonten kedunya gimana? Loh gimana apa? Ketika itu iman panjenengan kulo panjenengan diwaksul gitu di akhirnya ketemu. Nah kok ngelakoni ini Pak? Iman itu jago Tuhan. Nak orang ibarat ke guru ini nak ibaratnya iman koyok mur nak kuno dibuka dianune buka auto ini jual ya imannya awalnya dia kok jual lah gampang ketipu daya apa nanti ini benar hati ini kados irung kok hati ini kok resik irungnya kok sehat ngambung jeruk ya rasa cinta, gini, gimana Pak? Tidak hati ini harus hilang. Ngambil kopinya tadi, ini rasa kopi coklat, bila, dengan buat nonton musim unjuk kelas aku ya pakai won.
Itu dengan gurosol, kalau tinggal di orang belas orang yang asbak orang mau bermosok tentang ngajinya dari dia sebab sakit itu dengan guru dia, namun tamu pulau dia ingin derek melaporkan di pemerintah dan kaji nabi itu manusia yang mengerti manusia dan yang memanusiakan manusia. Nanti dengan saya perlu diketahui tos. Jadi ngaji wae, pokoknya ngaji ini makin pulau kedaman. Nyumpul DM pintu si rodo, jadi ini kalau mau kesupen dari ngatur ini pun pulau ini pun 55 menit 3 detik. Jadi ngapunten dari kalau kata kaulo mungkin betul nopo menyakiti malah dengan sedoyo itu sedoyo kudu rukun ayam tentang pokoknya masalah buruk sebenarnya Islam rukunnya Islam nono limo rukun iman nono 6 nono ya lagi ini pokoknya sholat madep kiblat akan Indonesia ini madep lain tapi belum tahu coro sholat ini belum bingung belum sholat madep ngalor kali belum bingung minggu lalu betul ya benar mengatakan saya Allah minta ampun saya susah pun Allahu huwal muwaffiq ila aqwamil thaliq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan dengan tausiah dengan sampun datang pun Bapak Kiai Haji Muhammad Abdul Jalil Sarjana Pendidikan Islam satu paripurna. Mungkin kita setia sakit mudah hikmah soal keulang saya pada tinggal berikut sehingga sakit dan kita sambut kesambung dengan perayaan kembali permohonan yang akhirat sama Nabi saran-saran diperkembangkan ini Allah mengenai surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Disampaikan saat sini pun memiliki doa menteri dalam berikut berhubungan dengan meniripun orang kiai yang beri meniripun tersoal pemilihan kita terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, para hadirin yang monggo kita sama-sama Allah. Mugi-mugi doa kita dikabulkan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillahil alamin ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika ya azim sultan. Wassalatu wassalamu ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Tetesaken pengawasan ingkang menika pengawasan ingkang jenengan ridhoi ya Allah, pengawasan ingkang penuh maghfirah panjenengan Allah, ingkang bermanfaat ugi barokah lan ugi sedaya ingkang dipuji cita-cita kanthi kesayangan mugi-mugi jenengan kabulaken ya Allah. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Kula nyuwun dumateng panjenengan sedaya ugi kita sedaya nyuwun dumateng panjenengan dados kanthi para panjenengan sedaya yang ingkang tansah selalu tetap iman Islam ila akhirul umur. Ya Allah ya Karim ingkang dereng kersa ngaos ingkang dereng kersa menghadiri pengawasan mugi-mugi jenengan paringi pitedah jenengan paringi maunah jenengan pertolongan supados mereka sedaya remen dumateng pengawasan remen dumateng pengajian lan mugi-mugi pengawasan wonten ing ambet menika tambah ya semanten mugi-mugi sing ngasuh pengawasan menika dengan paringi sehat walafiat panjang umur kabar rezeki lan mugi-mugi sedayanipun angsal ridhonipun panjenengan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa ta'udilana biha jamil hajat wa tutahiruna biha min sayyi'at wa tarfa'una bi'amdika ala darajat wa tukallimuna biha khulqiyat bi mahadatil hayati dan mamat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam alafamikum intina wa iyyakum ila siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yen maturnuwun dumateng Kiai Yuli yang sampun mimpin arahipun para dalu menika. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, kados dening sampun paripurna menggah pengawasan lapanan malam Ahad wage Masjid Al Jamiah Balirat ada 11 Desa Sumber Kabupaten Negeri Kalangkatan menika. Sepeda malih dumateng Bapak Kiai Muhammad Abdul Jalil sarjana pendidikan Islam kita teratur panuwun sampun kusanawa wonten ing dalem menika. Saderipun dalu Bapak Ibu sedaya kados dirinya sampun kaaturaken dening panjenenganipun Al Ustaz Wijiyanto kala wau pilih pimpinipun pengawasan menika. Monggo panjenengan kasuwun lahapi dhaharan saha kunjungan ingkang sampun sametaken wonten ing salajengipun masjid. Panganten langsungken kawula ing mriki minangka peralatan acara pemilihan kula ngaturaken peralatan kanthi cara para wadya ngantos semesanipun kathah kegilatanipun kawula nyuwun agung samudra pangsami monggo kita tutup sesarengan kanthi wasan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa semanten akhir kalam billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jahit, ler, kasih kopi.
gampang. Gampang nanti. Kain mana? Mau coba. Ora gampang. Gampang buat. Jagung kan kita ini. Aku cedak ya, teko bareng kowe. Aku cedak. Mergone lek kene. Tapi sih. Zaman kami istirahat.
sih. Karep yang ngono kuwi kok. Saya gere ben merasa menandakan ya ben mawon sih. Mas, masnya sama enggak aku kecewa.
kon sepo apa melakon tak. Tinggal bolong pacaran wis metu bahasane. Bayar dulu. Benar, Bang. Apa gimana? Ya, Temen. Uang mulai.
Bah. Blocking gue sih kamu. Kakang setia yang Orang.